Ngomong apa ini? Wah, sepedanya le. Kapan Iya. tuku iki? Wingi Piro ngene iki? 30. Padha ae kamu. 30. Wingi ada lemah. Tak kotak ngono. Nek pinggir dalan. Ayo 30. Iya. Panai mesin iki lho. Ya lumayan. Ana caca ya. Cacan wis. Oleh. Cacan wis. Sematane wong lek ngene iki lek. Wis tak tuku meneh lek. Tuku amne. Kepingin nang rek, tak dol lemah pisan meneh. Ayo tanya aja lek, kepingin. Cacan le wis. Wis aja. Koyo opo iki rek? Numpak kapal paling ngene. Muter rek. Tuku meneh aku. Sip lagi. Sip. Itu ku ah. Tuku meneh wis iki. Sukal meneh, to lemah. Sip iki alang gede iki. To lemah nek kene laris wae. Sip. Entek sing tuku. Woi. Sebelum mana? Murah. Ya apa lemah? Jadi apa ngono foto duwe aku. Sak ngono mek titik men. Di sapiro? Yo berang hektar ngono ta. Saya ini koncoku tutul sak. Cilik Deli paling nemu 30 juta. sampeyan iku. Doliane. Aku satu kono ada opo? Mane. Tanah. Tanah, lho kaya opo? Tahu ke apa? Lho tanah opo iku mesti mek samono. Ya pojak kiro-kiro ya apa? Waduh, ya kurang kira-kira. Sapiro, Bang? Hah? Ono sak truk ngono. Iki katuku. Oh, gak tuku wis gak opo sampe samono. Payu. Gak cuwin ae wis. Payu. Wah, mosok gak payu. Wong bolak-balik gak tuku. Koncoku kok payu jare 30 juta nang kota iki. Sampai ngantuk sing ngenteni wong tuku iki. Tak ron-ronan. Tuh. Bisa mateni wong iki. Kuwi nang kene. Hei, napa nang kene? Turun ndek kene barang. Aku mulai. Loh, Ada lemah iki le. Jarmu ada lemah wingi sak kotak. lemah opo? Jarmu Lemah sak kotak ngene le, sak hektar. Kudu sak kotak ngene iki. kok ngene iki ya? Kudu. Jarku ngene iki. Ya ngene Sak iki kotak sapa cilik nek dituku? Berarti gak payu iki. Lho gak payu iki. Lemah ngene iki tak kira. Ya opo e gak ira gelem wong mangki wong. Lalu apa tuku ninja kira? Ya ngimpi ae menghayal.